Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Katur pajang naipun Bopo Iqbal Ingkang pininji hangembani wubus Minongkoh Duta Soraya saking panjengipun Bobo Prabawo sekalian. ingngkang pantes katuran, sagunging pakurmatan, kanthi linambarang Pamitno, sing aksoma inggih awit keparing Bobo Jokowi sekalian. Kula pininji minangka Talanging basa, Hanempi Megahwaing gati, Lekang sedya ingkang luhur saking panjenipun Bobo Prabawo sekalian. Lumantar panjenipun Bobo Iqbal. Minongka. Purwakaning atur kulo ngatur sugeng rawo, saha ngaturaken agunging panuwun, ingkang ton pepindah, dene sampun keparing rawo, kanthi wilujeng mirboyo, nirwiko rombotan wanten pringgo bayaning Marga. Sagat katampi kanti bingahing mana, atur salam talkim, saking panjeni pun bobo prabowo lumantar, panjeni pun mugidauhi sami-sami. Wondini pasrah, pari pun sarono jejam keping salakirabi, kulo tampi kanti sukang bingah mana. Ing salajengi pun manke, badi aturaken aturakan dateng arsani Jokowi sekalian. Boten klipian, panjir pun Bobo Jokowi sekalian ngaturaken agening panuwun bingah sedaya peparing Bobo Prabowo sekalian pratono. Djakti saking Katresno dhateng Bapak Joko Wi sekalian. Ingang punika mugi kakadosan sarana raketan kekandangan sami-saminet tepi darmating asepu ngentas pitulas putra calon penganten. Hawit saking punika pile sampun dumugi wayah ning mangsakala tumpak ijab soho pange Hanjening paring puji astuti murih rahayuning sadya. Minongko Pungkasaning atur hamba pilih wonten kuciwaning Waing Tatakkramo, Angggipun Bapa Jokowi sekalian Hanampirawo pasarenan. Mugi Linnuber Samudra Bangaksmo. Sematen ugi minangka Talanging basa, wonten wicara genyap gayuting Ting Wicara, Dawah Kis Runing Pasramastra, miwah Kisaning Sumbasi nywun Agunging Panaksmo. cekap semanten atur Kulor, Wabillahi taufik wal hidayah Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Minangka pembuka di cara kita ngaturakan puji syukur Dumateng pun. Allah subhanahu wa ta'ala Inggang sabun paling rahmat ya Soho pun. Sehingga kita sakit makempal wonten ing papan menikah Kanti sehat walafiat. Amin. Para pini sepuh, Soho, sesepuhi Ingkang satu hu, Kinurmatan, Para rawu, ingkang minulia, saha para tamu undangan, Ingkang kula hormati, Pelinggini Bapak Jokowi. Para tamu undangan, Ingkang kinurmatan, Ingkang kalondangan, menika, Kula minangka Wakil saking keluarga besar, Bapak Prabowo. Naturen sugang rawuh, wonten ing acara resepsi pangenten putra. Salonjangipun acara punika badhe kita pasaraken kanthi lengkap dhumateng Bapak Jokowi, Minangka keluarga, calon penganten kakung kanggo mimpin acara minurut, adat lan tata acara sing diterapke ing papan niki. Salonjangipun sumangga para Rauh sedaya. ngaturaken shalawat saha dongo Pangestu dhumatenganten, Kagung Semateh dados keluarga ing sakinah Mawadah warahmah. Babgan petampan calon penganten Kagung sesampun akad nikah wonten ing dalemipun Bapak Prabowo ing Kraaton Mangkugara. Pungkasan ing atur pula mengetoosi bilih angger inipun ngaturakan pidato, menika kathah kekirangan soa kelepatan Iggi mekah tembung soho tumindak Pramila pramilagula yuuwun Agunging Pangapuntan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh